pasukan ingkang sekejo jadilan putra asta putra yo jadilan kaya hanya wiji yo kanca temene pirsani pasukan ingkang sekejo jadilan putra asta putra yo jadilan kaya wiji Good.
Pagkang yudyo satriyo tomo tetep diikat Satyo pilo mongso piloto iko Satyo pataruno kusumane mongso Pagkang yudyo sang satriyo tomo tepi ikan sopa prajurit Satyo pilo mongso piloto nyawa Satyo pataruno kusumane mongso sang satriya tomo tetepi ingkang sumpah Pilo mongso piloto nyawa Satyo prataruna kusumaning mongso Ayo, ayo.
anyar iki mau. Anyar. Apa iki mau? Harapane anyar iki. Ya nek kaya awake dhewe kan ora mesti dijak Ah, iya, latihan. Mergane ra dijak spel kok ya. Dadi ming manut wae melu. Ah, iya. Monggo, ayo. Ya. Apa, Cok? Sing penting iso mandek, mane ra iso mandek kok. Ah, sing penting enak rame. Sing penting ono reme. Apa kita? Ora. Ya, saya para rawuh para sedherek kang Putri menika Bapak Putri sampun sami dadi pramila dumateng para pamirsa Karsto Putri. Mbok pilih badhe ngersakaken lelagon nggih. Monggo saged sambetan kalian kanca-kanca kuda hasta budaya. Nggih, menawi enten ingkang ajeng nyuwun utawi mundhut lagu monggo Pak Bu. Nek ya nek iso mundhut. Anak iki mbuh iki. Sik diarep-arepke kuwi ya Pak Karangan. Sik. Hah? Heeh. Niki mau lali janjine jas mboten Bu? Heeh, abang to ya? Wes siap pokoke. Biasane bar dinyanyekke engko Mas. Heeh. Heeh, nggih. Iki enek request, Nduk. Napa Pak Mas? Tombo kangen. Tombo kangen, nggih. Saking Kalian katresnan sejati. Katresnan sejati. Nggih. Saking sinten niku? Saking Wisnu, Wisnu sapa? Wes mbuh. Sik tak tilikane. Oh, segoro madu. Iki Mas Wisnu nganu apa ya? Apa? Mas Wisnuku. Terus enek segoro madu. Heeh. Seger hone. Terus enek gundul-gundul pacul. Tenan kuwi? Iya. Lebah. Terus Wah ya, bener. yes, pokoknya ya mangke dipun pinangkani setunggal pokok setunggal. Ya, kanca paringi apa sih? Iki Jelas ya, mau Ibu Esek Pak Marji. Wis Ben dintenteni. lali olah iya. Wis dintenteni ya lho, wis Weh. diacung-acungi. Kuncung nih sih dicung-cungi menung. Mas Kuncung toh? Dene lali janjine sih Mas kae. Doni. Heeh. Heeh. Weh, Wis sa- janji engko ndak lali. Iki biasanya kamu kok karo lintang asmara delok wae. iku. Heeh. Nah. Iki wis nyerak-nyerak, Pak. Oh, Mau wis dirogo-rogoke. Oh, oke, Sak ditatak, lembar patang ditatak. lagu. Oke. Umume iki wong nyawer ki sak lagu sak lembar. Ah, ya toh? iya kok. Iki ngenyang iki. Ati cuil-cuil. Janjane kowe ning endi? Lagatmu. Gelagatmu ngalakoke janji. Ya oh ya Atiku sujono karo barada liya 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 liya. Kowe nggawa apa? Iya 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 oh asik-asik. Wes toh? Bro. Ya urung kok. Isih siji meneh ya. Kok tak dudukani karo ibuke mau. Nah, Wong Budi. kok senengane dong ngenyang. Janjane kowe ning Nggih. Wes rampung kayak iki. Lupa janjinya sudah dikasih. Yo ora sida lali ya. Ora sida lali. Napa lintang as? Apa? Lintang Asmara. Wes. Oh nggih. Heeh. Lintang Asmara. Tetep Dek ditagih. Doni, Om Doni, Mas Doni. Lintang astronot. Heeh, nggih.
Ya, abang-abang pertama, Nduk, iki. Sabar to, Sok. Kancane iki rong siap iki nyalini. Ora kamu ki ming grobobo siap-siap ngono. Jijal to? Heeh. Ben kancane iki gek ndang sacet-sacet ngono. Sat, wis tuku mie ayam rung? Nah, iki nanti. Pirang Mas Kli? Oh, siap. Jos. Pun bubuk dereng? Rung bubuk. Wis bubuk rung. Sudah? Ya. Masih. Data Pro Audio Wibi Record. Mas Danang iki lho. Audio Sound. Oh enak tenan Mas. Oh ya. Rape nak balekke. Siapa nororati Lo eling mati sing ati bisa aku marang
turu. Sampun pinangkani Lintang Asmoro. Pripun Mas Tangsat? Oh, nggih. Oh ya, dilanglangi sik Mas. Monggo Mas Kencang. 3 2 1 Kuda. Kok ora nesu to, Pak? Yuk. Oh ya, dindin rel. Ayo nyok. Ayo rel. Pagi-pagi mandi di laut, pagi-pagi mandi di laut, lihat orang berlari-lari, lihat orang berlari-lari. Bangsa kita letak kemong, bangsa kita letak kemong. Antepano kenyam pakaryo, antepano kenyam pakaryo. Jopina soka percaya lihat, jopina soka percaya lihat. Uturukun kenyam petrayan, uturukun kenyam petrayan. Semantem mereka mati, semantem mereka mati. Itu repeng kenyam kenane, itu repeng kenyam kenane. Ngapura tuntunan agama, ngapura tuntunan agama. Ikut tumindak kang utama, ikut tumindak kang utama. Yo rally dinding. Iya. Betul. Dadah. Saya bernyanyi ya Tuhan, memang sengaja buat menghibur hati yang luka. Ternyata saya ingat hati kita.
Ayo ayo tiba bodo Ayo Selamat Kandun Ayo kasih jalan yuk Simpang lima kota Semarang Simpang lima kota Semarang Kota Mepak, kota Kemati, kota Toro di hari menatap itu nanti sore yuk
Nuwun ya Kang Sot. Rime pakem. Ya iyo. Hoda. Selamat kondur. Ayo ya, ayo. Ayo, ayo. Pasti setunggal Bapak Mali Pak Marjina. Wis entek to? Bapak Putra ya? Langsung tali Jo. Hah? Oh isih siji. Walah, yes. Lagi ro yo. Berarti ki mau jadi tutup karo Lek Wagijo. Heeh, iki mau sing salah tetep Lek Jo iki mau. Iya. Heeh to. Ora. Mergane aku wong wedok, aku ora tau salah. Amen kecen nggone ning kono kae demi teben. Tinggal wae. Salahe urung turu. Aja mesake. Engko bali ndakne wadul karo mamak engko. Ora mamakne Aku mau dikali ngono. Ya, Mas, Kowe ngapa, Sep? apa? Bali ora, Sep? Deh. Ya wis pokoke sing sabar Lek. Nek kaya awake dhewe kok awake dhewe pomeng jenengan. Saiki
Ayo mangane kuwi, jenengan kuwi sekarang ya urung sare. Kriki, lenggah kriki. Ora tau turu ya. Blas. Jare Lah mbok ora. Jenengan iku mboten sare keng napa to? mbok mikirke opo? Nek mboten saged sare napa kula sik nyesare jenengan? Purun apa mboten? Tak gawekke kopi, kopine tak nai. Nah, iki tetep iso nikmat tenan. Ingat, KHP. Kundo. Hasto budaya. Bapak
yuk. Lera-lere, ganti gawe. Tasih setunggal bapak malih. Langkung gayang, langkung seru. Oh ya. Selamat rahayu sing nanggap, rahayu sing ditangkap. Mulai dhewe.